Gus. Gus. Iya. Aku juga no panah kok sebel aku nonton buta iki mau. Gong, oi. Panahe garene, Gong. Iya. Nang ndi kali dalah iki mau. Ah, jan wis. Yo malah Karno kile nata ya kepiye. Ah. Kacarita rikala semana. Singkating carita Gliswa Munggel Kawi. Dian Arjuna angen-angen cipta. Dateng purbane Hyang Widiwasa kotapotan kanyana-nyana ana lumarsing Maruta nempuh barisaning para buta neng elok ing kanan ing kula datang wonten ingkang pejah. Naung bubar mawut bali ana dangkane dhewe-dhewe. Barisaning Gandharwa bubar mawut sami lumajar dhateng wonten ingkang kawagan duwa dhateng kabegyanipun Dian Arjuna. Rikala semana Raden Janaka andhawaken dhateng Kyai Semar Badranaya mewah Kilurah Nalagareng Petruk lan Bagong ing sedya tumuli angulati lan nderekaken sangat bagus tumuju wonten ing pertapan Sokalima. Kacarita rikala semana Sang Tapa Begawan Durna katemben lenggah wonten madyaning pacrabahan pertapan anganti-anti rawuhnya putra siswa kinasih Raden Janaka dumpi mulat ingkang putra siswa kepareng sowan gupuh genira angatare gembira tiasing tang tapa.
meh rena semubang jiwang aruna katinetraning anggurapo sabdaning kukila ana kakidunganing lirwu sing pinipanto pepatoking ayam wono kandhak bleguduk manyar-manyar Janaka Sembadra Srikandhi wis bisa prapta lan sowan ana ing pertapan Sukalima bombong rasaning wong tuwa bombong kang minangka dadi rasaning gurumu amarga sing jenengane murid nek sedya tuhu marang bapa guru mestine tansah ngestu padha apa kang dadi jarwane gurune Janaka nuwun wonten paring dawuh Sembadra kula Srikandhi apa lho aku dadi merkencong ora basa sinis padha bagya sak praptamu Janaka Sembadra lan Srikandhi numampi pangatu dalem Paman Durna kados mboten wonten rubeda sungkem kula kunyah tak tampa. Bekti kula kunjuk Paman Durna. Ya Sembadra. Tak tampa ya, Nggih. Oke. Srikandhi. Apa? Kowe ora ngenehi bekti karo aku. Ya bekti wae kaku marang kowe. Waduh. Nah iki sing jenengane ana tembung wong wadon suarane nglonteni iki ya iki kowe padha ngerti apa ora tatkala semono aku daya-daya tumeka ning Madukara ku mung bakal nyampurnake kowe wong telu ning atunggal kuwi kena disebutake ya kuwi Nugraha Tridaya dudu Tritunggal Tridaya. Wah. Satama, kowe kok dadi lali wong Tridaya kok dadi Tritunggal. Iya Rama lah Rama mula anggenipun kengken nyambut damel nggih werni-werni. Kan gresiki kamar lajeng kan pados toya lan rasa wangsulan ana wong tuwa. Kowe iki kleru. Oh iya. Kono tuku rokok sing adoh kono. Kuwi ngono ya, Ngger. Nugraha Wahyu sing wis diwedharake nang ngarep. Wahyu Tridaya, ya kuwi Wahyu. Mustika Ningrat, Wimban Ningrat lan Prawira Ningrat. Wahyu Mustika Ningrat cetha, kuwi minangka dumunung ana ing Janaka. Merga Janaka kuwi pancen lananging jagat laturing bawana. Ora ana wong wadon kok ora kenyut karo siji Janaka. Inggih. Ngerti ora kenyut? Kenyut ki kepranan. Oh, nggih. Mula ora kok njur Janaka ki demeh bojone pirang-pirang yo mergo nuruti marang harganing asmara ki babar pisan ora kuwi. Saknyatane pasemon.
pasemone nang endi papan ana turunane Janaka nang kono bakal minangka dadi wiji besok yen to dumadi ing kono ngreksa lan memayu hayuning bawana marga anake Janaka kuwi ora ana sing duwe watak angkara murka. Oh iki. Lah ingkang kaya mangkono mula kowe tak jaluk supaya prapta ning Sukalima kuwi arep tak jengke. Supaya aja nganti lunga saka anggamu merga nek nganti wal saka anggamu bisa uga mengko dadi ora karu-karuan. Dong ora kowe. Inggih lajeng kersanipun Paman Durna kados nah iki ngene. Iki dina malam Selasa Kliwon. Nggih. Kono njukuk banyu nang mburi. Oh iya. Ngestaken dawuh. Mendhet toya. Iya. Kathah napa cukup rong ciduk. Oh iya. Pinten? Loro. Oh iya. Sembadra kula. Kana kowe methik kembang. Kae kudu kembang warnane utawa sinebut triwarna mawar mlathi lan kanthil ya. Telu-telu. Oh iya. Ah, maware nang kulon omah, mlathine nang dul omah. Njur kanthile nang lor omah. Oh iya. Ngestaken dawuh. Cekap tigang wujud. Nah. Iya. Kali. Kowe kene wae. Wah jan ki anger nganggo rok jambon kuwi ketok le manis. Kowe kene wae rasah lunga-lunga. Mergo kowe bakal tak wenehi ngelmu sing supaya kanugrahan mustika ningrat utawa prawira ningrat kuwi iso dumunung ana nganggamu bisa tumanjem sak lawase. Mergo kowe iki senajan wanita, ya toh? Kowe kuwi duwe watak satriya, watake senopati. Ngene. Senajan ke wanita sesuk kawagang minangka dadi pangarsaning prajurit numpes lakune angkara murka. Ya ora? Anengung. Ananging ana srana sing miturut dawuhing Jawata kowe kudu gelem ngladeni aku. Ya. Mergo Jawata ki ya sifat adil, mesake to lehmu bebojoan karo Janaka sprana-sprene kok dadi kowe ora anak-anak. Mbok menawa mengko banjur ana wiji suci sing tumanjem ana ing anggamu tok wadahi, banjur mengko bisa mbabar wujuding pratima lan golek ingkang sembada tata jalma yaiku momongan kang kinadadi rengganing wisma lan kembanging latar ya. Ora sudi aku. Wong mau niate bakal gawe becik, bakal ngenjingake nugroho wahyu kok entak-entakane njur kok ngono, njur kuwi pendhita apa ngono lho. Pendhita kuwi tembunge ngepen kang barang kang nyata resik lahir batine. Ngangangah. Wis ngerti to yen to aku kuwi garwane Kang Mas Janaka. Kok nekat wae kudu ngladeni dapur ora sudi. Lho. Durna ina panalinganira. Lumajaring latri cinandhak sang trasa jumena kapisanan. Mangil ngono lan mara-wara patining Gajah Hestitama.
kekidung lan minangka donga mergo aku kepengin banget ngaras marang sliramu singani kulit jeram mijel tirta kadereng rasane ati wong ora ngrumangsani untune wis sompong kulite wis nglinting mripate rupane wis klawu kono dadi ora ngilu sengit aku ngakate pendhiduk kok kaya ngono saya tuwa kok malah bungahe rumangsaku malah gondrong barang ora kelancangmu guwing mang jan rame kalayang layang wae ngeson Hermes mangga mampir apa sita parapit mampir koyo nyebut rasa gerigan delancang mungguing mangsi ngerti apa delancang keduang mangsi ki cetha barang nggo nulis tegese dadi layang mula kalayang-layang wae ingsun Wulu cumbu madu kara sakjroning ngati ayo ta ora ya nah nang dhuwur ngono kuwi wah jan nek ngono kok ketok le wis dasare awake lencir kuning wangkis apa-apane kok sedengan mripate ndeleng ngono wis ketok rasane tratapan sakjroning dodo banjur mbangkitake marang kaprawirane wong lanang Durna kowe kok bakal dadi wong minulya welut wong yusun lela
kadosipun wonten swanten kekidungan kados dene kekidunganipun tiyang ingkang katemben nandhang kasmaran. Niki aku ngajari nembang Srikandi. Mergo Srikandi iki suarane apik, dasare ayu, men sesuk iso kondang. Ya, dadi kowe rasa kepiye-kepiye. Oh inggih syukur. Menika toyanipun kana guwak nglatar kono. Oh iya. Menika sekaripun mawar mlathi so kanthil panemban kono. Menika kana di guang nang pojokan omah kae. Oh iya. Kok dibucal. Janaka kula. Ya mbok menawa anggonku ngajari karo Srikandi rada blero-blero sithik. Muga Srikandi iki senajan blero iki cok rada kathekan. Menika jalipun ngaten pangeran, menika wawestunipun kula badhe dipun sembranani ngaten. Menika wawestunipun kekidungan kasmaran kalian kula kasuwun penjali kekalih kalian Kakang Mbok Wara Sembadra pados onya saking salebeting pertapan. Namung astunipun jebul Pamadura menika badhe ngangkah dhateng kula. Menapa ngaten Pak? Srikandi kula cok gawe-gawe. Kuwi jenengane fitnah. Mongko sing jenengane fitnah ku ora becik iki gek bodho mula aja njurkani ya diapura lek aku nglatih nembang ora apik. Mboten pangeran. Menika astunipun badhe sembrono wis saiki ngene ya ngene wis rasa ngrungokke kandhane Srikandi. Kowe telu-telune ngatunggal ayo. Kowe do tak dus sing supaya bisa tumanjem wujuding nugraha yaiku mustikaning rat wimbaning rat lan prawiraning rat. Ono nggih ngestaken wis ayo siaga. Ampun Den. Ampun. Ketok elek sampean. Ngakate pendhita kok kaya ngono. Mula-mula ya sampean. Kula niku wis bola-bali ngelekke semanten Ndara Janaka ora. Mituhu lan boten ndhar menapa king dados atur. Lah niki wone nganti sampean dijamah karo pendhita Durna. Nugraha ingkang manjing wonten anggo utawi anggo sampean badhe ical ngaten. Apa ngono Kakang? Mang pitados kalian kula kaya ora ngerti lahir batine pendhita Durna. Kok dadi kaya ngono lakonmu? Menungso kok jorok. Menungso kok nasar tanpa nganggo rasa rasane menungso. Akate pendhita kok dadi wis mati rasamu Lho iki Semar iki. Ya, Semar aku. Lha kok dadi kowe wani kowe mlebu nang pertapan Sukalima? Lho apa sebab ora wani? Durna. Pintra Durna mestine ora cacat kaya ngono kuwi. Sampean arep nyelakani marang Bendaraku, marang Ndara Janaka, Ndara Sembadra Srikandi. Iki sing momong sing ora trima. Yen kowe ora maring apa Semar? Apa kowe arep wani karo Durna? Ora mbiyen, ora saiki. Sing jenengane Semar ora wedi karo ora minggat cundha manik ujar kowe.
takon nyuwuk sapa wis saiki Sembadra Sri Kandi wis cetha aku bakal tansah ngugemi apa kang dadi ngendikane Kakang Semar jebule sing dadi bapa guru utawa kang sinebut Dwija iku ya isih darbe watak ingkang ala ingkang kaya mangkono ayo diajeng padha manjing ngono ing kalpikanipun Kakang ayo banjur kundul ana ing Madukara oh iya pangeran inggih kula dherekaken mula cok delikke cok ngeyel weruh karo aku Durna mergo mung nuruti ubal babaling rasa murka nganti ora waspada ya arep ana lakon apa Durna bakal nemoni sapa Durna bakal ketemu sapa wah ketemu Semar Jotakon dosa tak lebur jagatmu parat Karya wangsit pindha kombang isep madu sarining tawang mengkuliring kasarjaanan
Suwarsana. Lah kok pendhita Dulung malah mlayu-mlayu ana apa Dulung? Duh. Panembahan astunipun menika wau Janaka Sembadra Srikandi sampun saged lumebet wonten ing pertapan Sukalima. Bingah raos sing manah kula. Pun ajeng kula rampungi ewadene mboten ngerti sangkan paraning kanan Semar teka jedul ngaten. Nguman-uman kalian kula lajeng kula sumbari ajeng kula tamani Cundamani nanging malah mlajar kok lajeng ilang kula kedepaken malah kula kepanggih kalian panjenengan sang tapa. Oh ngono iya. Lah karepmu Semar ajeng kula pejahi. Siwarsana. Durna Semar iku dudu tandingmu. Arep kowe duwe kadigdayan linuwih. Sapa sing ora ngerti to? Yen to Semar iku sak nyatane dewa ingkang angejawantah. Semingkira tak pedhokne Semar. Jenengane Semar. Apa Semar iki saiki wis duwe rasa pikiran owah apa piye kok dadi mah jejogetan. Arep aku pangling wujudmu, arep aku pangling suaramu ning aku ora pangling karo ambumu trembelane. Kowe kok dadi duwe pokal kaya ngono. Senajan aku ngerti pancen wong-wong Ngastina iki kontrak karo diapurmu ning entek-entekane mesti bakal nyilakani momongane Semar. Lho, apa sababe teko-teko nguman-uman aku? Lah apa kira-kira ngerti marang aku? Rasah mepicek mripate Semar. Aja mbebudhek kupinge Semar druhun iki. Arep kowe aling-aling gunung paribasane. Aku ora pangling. Jenengmu mesti mburi dhewe nganggo i. Ya ora? Ayo ngaku. Ayo ngaku rasah mukir kowe. Aja meneng wae kowe aja ketap-ketip ayo. I ngarepe mesti en ayo. Aja edan. Kowe kok dadi mbedhek aku mburine en karo i unine ni. Ayo. Ayo kowe arep aling-aling Gunung Sewu pramune ora gelem minggat uleng kowe. Ayo samban to kowe. Tobat Kakang Semar aku
kapok aku tobat aku culuk Kakang ora peduli. Aduh Kakang Semar aja kaya ngono kaya ngono Kakang Semar aku kapok-kapok tenan aku aja piting aja bungsut-bungsut ke Kakang Semar. Menungso kaya ngono. Pramuni kowe kok mesti lho kaya ngono kowe. Pancen wow. Wis rasakno kowe. Apa kowe ora peduli. Edan kasar kok Reng. Apa? Pengen ora Reng? Ora. Wah. Asam gareng ya ora ikut Truk. Kalau Truk ana vitamin. Wih, mesake dinggo ora kok. Iki didukke. Kedian tobat-tobatan Kakang Semar kok dadi murang tata. Demi sak gugu karepe dhewe. Ning ngarep kaya aku kok do jabro mati doni raine barang duwe uwek kembenku. Bagong sembrono uwek-uwek barang. Gong, tok kapake to, Gong. Jan aku gemes ya lho. Aku mau ngopo? Alah, ora usah takon wong kuwi kebutuhan. Mergo ngerti to aku kira ndek bojo. Wah. Ya ora ono meneh. Aja sembrono. Arep kepiye-kepiye ya sedulurku. Ayo saiki kowe ngrumangsani luput apa ora Pramuni? Nek kowe luput kowe gelem njaluk ngapura karo bakal mbaleni lelakonmu sing ala tak apura baliya kanthi slamet lan kepenak tak sangoni donga lan pamujining. Nek kowe ora gelem ngrumangsani luput luwe kok ora gelem njaluk ngapura kowe bakal tak gumbala geni mesti lebur jagat duh Kakang aku kudu njaluk ngapura karo sapa tobat aku kudu kepiye Kakang Semar mergo aku kaya ngene iki nglabuhi marang anak-anakku Kurawa ya cukup rasah ndongeng aku wis ngerti karepe dapurmu ae. Njaluk ngapura ora kok njaluk ngapura karo momonganku ki ora trembelan iki. Goblok. Njaluk ngapura karo sing gawe urip. Lelakonmu tok lebur, tok kubur, tok dohke sing adoh, buangen sing adoh. Watakmu sing ala aja tok turuti. Ayo njaluk ngapura. Duh Gusti. Hyang Widiwasa kula nyuwun pangapura mbok menawi wonten lepat kula. Wonten dinten punika dinten ingkang sae duh Gusti. Wis Kakang Semar aku njaluk ngapura bali ning kayangan Kakang Semar. Anglir bawan ingkang Sinungwati gawe kelar ugi
ilang tak kedhepake ing dadi bapa guru wong Amarta srentengi siramu dul gondok bleguduk manyar-manor dicuni kula Kakang Durna lelakon pangreka daya kula janipun dinut kaliyan anak Prabu Duryudana ning kanan kasunyatan iku mboten nuwuhaken kasil dicuni kabukti anggen kula badhe nyerakaken Janaka Sembadra Srikandi gagal wigar tanpa karya mongko pangajab anak Prabu Duryudana kepengin ndarbeni telung bab prapara ing sinebut Nugroho Wahyu Tridaya ngaten niku ngaten Kakang Durna mila sedaya niku wau namung gumantung dumateng lelampahan ngaten jane kula niku ajeng elik-elik ngaten ning rene kadereng anak Prabu sampun mempan kenging misa panjenengan niki kedadane ngaten iki urung ora urung wong kuwi nek tumindak luput bakal kewirangan prek malah murang. Aduh, nek pun wonten kedadosan ngeten iki pripun? Monggo kula pun merwi, aduh. Sang tapa menika Badar sang Betari Pramudi to. Nggih dicuni kula nyuwun pangapura. Nyuwun pangapura kok mendina entek pangapura. Dicuni aku jane kepengin walah arep tresna karo Srikandi kok ora iso. Mboten sakrengaken. Walah ndek bojo wae kok wujude jaran. Walah aku nek genah kaya ngono kuwi tekan pada akhirnya aku malah milih ngrabi tuginem. Niku eleke sampean kok ngoten niku. Wong niku nek pun dibojo niku ampun dirasani, ampun diucapi, ampun digodho. Nggih, umur sampean berapa? 78 dicuni. Nah, niku. Umur niku kudu nggawa kanan supaya bisa menep eneng tansah kelingan marang sok arep nang endi. Saka ora ana dadi ana, basa ana dadi ora ana. Rungokke Din. Malah mulang. Nggih dicuni matur nuwun kene sampean niku jane nek pinter-pinter kula. Ning mergo sampean kula niku lagi ketutupan kanan ingkang kurang prayoga njur bunek pikiran kula niku kok kaya-kaya ki ketutupan mendung ngaten. Ketutupan roning selomba. Kaneng dicuni sing rada wening kala pangsale mbok cok. Kula niku gedhong bunek ngeten iki. Luwe-luwe kula cok dipojokke kaliyan anak Prabu. Nggih. Terus sampean niku dadi tanggung jawab kula kok ten ngestina niku nggih. Gandeng pun wonten kedadosan kaya ngeten. Sampean niku ya sakniki kudu insaf lan sadar. Ayo nyuwun pangapura karo jagat. Waduh mati aku. Wong ki lele. Walah, ngangge napa? Caraka bali. Waduh, mati aku. Napa gomo? Ayo. Nggih sesuk ora. Oleh. Ning kula kudu krungu. Oh ya wis dicuni aku manuke bali.
Satya Digo sapa? Wah. Iki Werkudara Kali Galang. Belakno Bapa Gurkutung. Wah. Aduh, mati aku, aduh, aja tak umbulke. Werkudara aku kapok tobat. Culno tak mlayu. Ora sah bengak-bengok wah. Tak buang, aduh, tiba segoro. Tiba ndang, waduh. kunjuk dateng Ndara Janaka, Ndara Werkudara.
Senajan wonten ing dalu menika momongan kula sinuwun Dwarawati mboten ketingal namung perkawis menika sampun saged lebar luar ical dening tumindak ingkang utami ngaten. Merga tumindak angkara murka niku ilang lan kalahe kalian tumindak ingkang bener laku utama. Wah, matur nuwun, Den. Kang sinebat Wahyu Tridaya niku mugi-mugi samangke tansah saged manjing wonten angganipun Ndara Janaka Ndara Sembadra Srikandi ingkang tansah kagem rebatan dhateng titah-titah ingkang boten sae tumindakipun, Den. Mugi-mugi lampahan kados ngaten. Monggo ingkang awon dipun bucal ingkang tebih ingkang sae-sae ingkang tansah dipun agem mugi tumedhaking lan manjinging nugraha Wahyu Tridaya saged nyembuh kawontenanipun dusun Jelok mriki mirunggan dumateng Simbah Tugina sak brayat lumeber dhateng para kanca-kanca seni kaneka laras tumuruning nugraha mugi dados sarana tentreming jagat raya. Petruk rasa kesuwen dipungkasi nganggo gangsaran dimen gangsar sak kabehe diapura kabeh luput. Yo. Iye, Pak, sedika. Sedaya ingkang sampun sabiyantu dumateng kadhatipun Ki Hardi Sugiarto. Mugi-mugi awit saking kesanan sedaya mangke tansah pikantuk lelintu ingkang linangkung saking Allah Subhanahu wa taala. Inggih saking menika temtu kemawon sedaya lepat nyuwun papunten ingkang kula ingkang kepareng lajengaken lampahan menika. Ingkang saking menika sugeng dalu sugeng enjang sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.